Hmm? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari depan Pasar Kandangan menuju Simpang 5 Gumul, Kabupaten Kediri via Ploso Klaten. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane neng alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kegocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerem Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view Sabtu
Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Bethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran.
Surya Taman, taman bahagia, taman wisata suwarga. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho wis kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale tamanan kuwi jenenge, Setono Petek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning Ya, ana mobil mau. nyamplenge. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan karo seni tradisine. Jadi tebel ya. Okang wis kondang kaloko. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran.
wayah sore aku mlaku karo kancane neng alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren taman Sekartaji lan Goa Selo Mangleng taman Brantas ana ning pinggir Bengawan taman hutan Jayabaya kaya dene pikiran taman Sumber Pandai. Oke kawan, kita sudah sampai di pertigaan Bening Kidul. Taman Krasek lan Surya Taman. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang Buri desa apa itu? kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wis kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Setono Petek pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning keco pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine
ban kete okang wis kondang kaloko. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki. Dan konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Selomaren. Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame. Oh, buri ya. Muda-mudi Terus bojoku. cekan bebarengan. Masih. Do pacaran lungguh sandingan mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Selomaren. Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi. Taman Baneran, Taman Krasek lan Surya Taman. Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Wame.
Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisional, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan kokteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman
bahagia, taman wisata Suwargo. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Usia Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho wis kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Beteh pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kalogo. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan poteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Selo Mangleng, Taman Dantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang.
atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Jalannya banyak yang berlubang kawan. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Brenggolo, Poso Klaten, Taman Kresek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, Kebun Bunga Matahari, Asap, Desa Brenggolo, Agrolembah Tretes, wisata view 138, Kecamatan Poso Klaten, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Ciput, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Doho wis kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh,
pisang cengang lengi kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Hah? Yang lagi? Desa. Tradisine jarang kepan ketrek Masuk desa Ngurah. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan pokteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Desa Bangkok, Kecamatan Ngurah. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Desa Bangkok, Kecamatan Ngurah, Kabupaten Kediri. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagoda,
Sumber Ciput Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, meski lure jroning ati, stasiune neng Baluwerti Pangko, SMPN Negeri 2 Ngurah. terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Bethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Loro dalane. Ayo. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan karo seni tradisine. Ngene bojone Yayu. Yayu sing meninggal kan. Iya mungkin. Andi saya ring-ring dek ini yang rebut. Penasaran terus ceritaku iki, dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Desa Gabru, Kecamatan Ngurah, Kabupaten Kediri. Desa Gabru. Taman Prantas ono ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Petani pesantren Waya sore Ngurah. aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Prantas ono ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman
Kresek lan Surya Taman bahagia, taman wisata suwarga. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho wis kilure jroning ati, stasiune Depan itu SLG Simpang 5 Gumbul. terminale Tamanan kuwi jenenge. Setono Beteh, pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Oke kawan, kita sudah sampai di Simpang 5 Gumbul, Kabupaten Kediri. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.